Edan tenan. Iya. Iki mau videone sapa? PT SDP terus. Oh iya, wah jan. Ternyata kaya ngono ya, apa pelatihannya kaya apa jeneng militer. Wah iya, wong jeneng pengamanan iki kudu sentosa lahir lan batine. Batine sentosa, lahir ya sentosa. Ngono ya? Heeh. Nggon aku ana jenenge Santosa ning ora lahir batine Santosa. Ya wis ben ora apa-apa. Rasa rasa diomongke. Wis ben ya. Ya. Dibawani Tin. Ya, wah ayo. Napa Pak bawane? Bawani sak karepmu, sak apalmu. Rindu. Apa-apa lah terserah ya. Biasane apa? Tatin ki mesti biasane basa kae lho sing apa kae? Lali aku apa kae? Apa? Pemilihan umum. Uduh. Sing kae lho sedih kae lho apa? Tak tunggu. Heeh. Sliramu tak tunggu. Was meh wanci. Kowe lah, anyar iki. Lengser wangi. Ngandel ora. Wah. Betapa malang nasibku sama jadi tinggal ibu. Meneng ta? Ngrungake Tatin ora. Awang tembang kangen iki gayange kok kaya ngono kok mesti wiwitane kowe iki sedih disesuaikan ngono lho. Lah apa? Lah ya sing ceria utawa apa? Yang mana? Ah. Yang itu. Sing endi? Itu. Endi ta? Itu boleh enggak? Kalau enggak boleh ya yang ini. Podok wae ora. Ganti wae. Sandingnya. Heeh. Standingnya mana? Ayo kuwi tembange kuwi. Ganti ora? Ganti, aja sing sedih to. Ben ora Apa? tak tes kowe iki senengane kok sindan kok sing diapalke mung sing sedih terus. Ah iya. Engko tiba-tiba, ayo Tatin nembang, nggih Pak. Arep nembang apa? Tutur duduk wuluh Pak. Lah ya wis. Sing arep Aku ngrasakno. pengen sing lambengi lho dong, ini ora iso. Apa? Sing lari pagi lho. Oh. Mlajar sing. Ya biasane mawon nggih. Ya, sedih menah. Uduk. Wah, jan wis. Yo. Aja terus. Kuwi to apa Pak? Hah? Kuwi wae ya. Ya wis kuwi ora apa-apa kok. Kuwi apik malah tuntunan kuwi. Wong ki nek turu sore, Heeh. kuwi ora apik. Aja turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat. Ah iya. Parep sih. Dewa nganglang jagat. Suwe-suwe iki aku nek do rame ngono kuwi aku arep menggunakan carane geter kok aku. Napa? Ora dijak njukan. Tegas nek anu preman pensiun. Kowe sesuk ora usah melu sik ya. Ngono. Aku omong wae kok. Ah, mboten. Ganggu. Sing marahi ya kowe iki nonton wayang kok ganggu dalange ora. Omong-omongan kok nganggo mic. Asih dijak omong ora ngerti ya mulai ya mikir tak juko. Heeh. Tri, mantri, dalem Mas. Lho, dalange ngopo iki? Ono apa iki? Dulu omong-omongan. Riyen ning kata. Kowe ngerti apa kowe? Ngerti sing. Sok tau. Sing mayang nang dhuwur kali kae udu. Mas Getar. Oh, ndek main ndur kali. Kowe nganu ta? Nguyuh nang ngisor panggung ta? Kula nawan jenengan. Kowe kuwi lho iki saluran apa iki kok matur. Iki gejlek saluran ngendi iki? Kono kae iki jenenge gejlek 7 kok iki dadi gejlek 8.
iki ya bola-bali PWK Jabodetabek ngirimi foto terus isih do nonton bareng. Heeh. Rasa ngetokke dagelan sing apik-apik lho kono ana dalange sing nonton. Heeh. Sri Kuncoro Brimob. Ah iya. Ki dalang ladrang Sri Kuncoro. Sandang kelawan. Apa sih? Pak Gatot iki? Oh. Wis ben ra apa-apa. Wis ben. Ayo wis kepiye wis ra iso ditututi kok. Ayo terus Tin. Awantor jae. Ayo malah guyu. Sadar malah guyu ora. Ayo ora abot. Ah iya. Sandang kelawan pangan Iki aji-ajine bulos kok. Ora iso mendlep. Ilang. Nek kira-kira arep nyindet ya metu. ya iku bagian nipo hantu tanpa kepala. Mbak jenengan kira ngono ki aku ngapet guyu lho. Ora sosok-sosok diampet, los wae. Lah kan lagi nembang. Ha iya, aku ya muni hantu tanpa kepala. Dadi kaya gelungane iso nggo nutup. Lagi sakit lho, Pak. Sakit kok radang tenggorok. Sindan iki rumah saku alasane anggere dikonsliman. Kula nembe radang tenggorokan, Pak. Telake jamur. Maksudnya piye? Sing jeneng radang tenggorokan ana jamur ning nggon telake ngene iki jeneng radang tenggorok. Maksude piye? Kowe ora ngerti ilmu kedokteran kok. Ora jamure kaya ngopo? Ayo mbok. Kuwi dokter-dokter sing ngerti meng ada tumbuhan jamur di tenggorokan itu bahaya. Mula nek nggo nyuwara pre. Infeksi saluran tenggorokan. Ah iya. Mula mawis pesen karo aku kula ampun kok nyanyi tunggal lho Pak Kur-kur mawon soal radang tenggorokan. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Karang sinden ki rawan radang tenggorokan. Nek sinden kok alasane vertigo wis ora ketemu ngakal. Wong melek sabarana rimo Mula nek mangan sing ati-ati. Iya. Swara nggo nyambut gawe mangan ngawur. Ngawur mangane dadi radang tenggorokan. Ah iya nek mangan iwak laut ki ya awake ora kok ndase. Iki nek diwangsuli kowe lara ati lho Pak Preman pensiun. Kowe mau muni ndase sapa nek kono muni ndasmu ngono malah kowe engko lara-lara. Kowe engko muni iya. Ya, tembang kangen monggo dados ya.
Mbah nuwun. Ayo ta, Kang. Heeh, aku njaluk pamit ya, Tru. Nendi? Lho, aku minangkani anu ngendikaning pukulun Bathara Antrada. Kon munggah nang kayangan. Ajare arep ganti kostum. Seragam saka pimpinamu. Wah, iya, Deng. Kok ndak ketokne aku ki ora terpimpin ya. Ha iya. Ilayana. Mati-mati weruh Ametri Lasa. Manglono mangapitira apa aku taruh kan? Gending kutut manggung Marioneng tapane si Joko Loro Lertate Cio Mandrakini ya nonton si Joko Lambar Sri Bambang Mbok Sri Gading. Mbok Sri Gading isor mlati sor kemuning. Mbok Sri Gading mlati sor kemuning. Tunjung. Tunjung bang ding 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 nang ning ning nang dung dang dang dung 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 dang ding ding dung dang ding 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 dang ding dang ding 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 dang ding dang ding ding dang ding dang tak de tak geng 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 wis ngene wah gedeng ape-ape kok ana ora iso kendangane. Aku anggere ngendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi. Gak dindak. Ndak dindak. Ndak dindak. Aku oke liundul-undul. Penae. Kok penak ora. Aku naik kayangan ya, Neng. Ya, sing ati-ati kon. Wah, seragame apik. Ha ya ngene iki, ana identitase jenenge wae. Lho, emblem neng dada. PTSDB. Atas nama Bagong. Wah. Aku budal. Ya wis kono mangkat to. Ler sabating sun tumiling angulati. Ler sabating ya kowe kurang medun kowe. Ler sabating sun. Ndase rasa medun. Angel. Aku gendeng ya sakaremu. Sing kepenak. Apa jenenge? Apa kae, Truk? Sing endi? Lah wong aku ming sing metu saka siji lho. Ah saka siji ya Meraino Smopang. Oh, menyurawi goblok. Wis menyurawi. Ah sing endi? Ngenangin jo masuk angin hakeroang supaya tetang dilintang tak kekuntang dedet dilintang tak untang dedet dilintang gamelane terus ndang den tang tak den trong tun trong tun tang tang tun tun den tang tun tang tun tang sakaremu arep gendeng apa sakaremu tak tun tak trong tak tun tak tun tak den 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 tang den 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 tang den den kun tak tun tak tun tak tun tak tang tak tun tak den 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 Tot kaya terus ya.
Nandeng tak kekundang tak sutung tanda ku blakun tak sutung tanda ku blakun tak telung gentung wah ra cocok kendang mau narang nggawa gawan kendang dhewe sak. Dan tak tulung jeng dan tak tulung jeng tulung tangge tak pun tandet jeng tandulun tak kuwi meneh mangkato nuning ngestaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangebi kula batur nurut mugi-mugi kula saged angentas memean menang ngentasi karya pukulun. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca Dirgo bau namen anyang-aliman amang toang wonten timbalan ingat namun jenipun apa kabeh para wadya bala isih duwe karekat bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirga Yaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet anyeh manggem ing namo mangan ing omat tumong enjing lenggang nyuwun Prabu Dirga Yaksa kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup Karisela matangkep miturut saking pamit angkul sampun ingkang dinten lengan menika nyamraput anggenipun teng wonten ing karepat kepanasan 3 dina kacingan mekaten wah tak tebak Karisela matangkep Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namo tusa Sang Sri
Bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Terus? Iki buta kok ana karburatore ya? Karburator piye? Sing mburi kae lho sing ngarep kuwi butane wangun. Bujleng gedhe suarane ambar sing mburi iki kadrane. Enten ana ngono nek do nglokor. Iya. Iso iki, Kang. Iki goleki sepuyere wae modar iki, Tru. Sopo iki? Niwang sukmono mangadrene ngono sae. Wis Kang biasa wae kesuwen. Omong bialon ngono ku kesuwen. Takon karo aku jagoning dewa. Sopo? Cindhe laras. Bagong, kowe sapa? Aku Dirgayaksa. Unden omau. Ana banyak unden ewane ayangan. Ani ora kutik ora nanti nang ewane ayangan lung ane pamono balik dengan jago. Golek ana kuncine di off-ke kae ngono ndak. Ayo ndi dewa. Ndi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak prenggake sarana becik kowe baliya. Aja ganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nastithekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do krah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalah. Engko sing mburi tak gulunge ngono. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate Dirgayaksa, pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora usah ndadakakean gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe. Waduh. Minggir.
ngomong karo pengrawit iki perang gede. Perang jagoning dewa karo apa jenenge sing raman kadewatan le ngiriming sembrono. Iya. Pamer le do iso imbal. Agak aku terus. Iya biasa. Kuwi sing mimpin Gareng. Gareng ngendang lho. Ha. Pritilis tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngoncaki kewaci. Kaya ngoncaki bak apa? Kaya ngoncaki bakule apa jenenge? Sing ngapa? Nek perlu ganjur. Wah, ayo ora apa-apa. Ganjur dadi ketok aku lek perang ki wangun. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjur piye? Waduh, aku iki khusus pengendang sampah Ganjur ki sing piye omongane? Ganjur ki dadak ole ming luro-luro, ming kuwi tok. Heeh, ora nggo 6. Ora. Rung dah. Wah, kuwi terus kok kendange meng kendang cilik kendang gedhe. Rung rang rak. Dah. Rung rak dah ngono. Kuwi perang gedhe. Ora nggo batangan kili kita. Ora. Kili kita. Oke, dadi. Oh, kancaku rasa latihan dadi kok. Ah bukane. Ayo kendang gedhe. Dah. Rane. Oh ya. Aku kedapuk kon nabuhi Bagong ya ora kose. Piye Gong sida ganjur? Sida. Ganjur apa ganjuran? Pal-bapang. Nabrak ndasmu kowe. Ora nesu. Senopati kono ganjur terus. Ya. Slomprat. Ora Gong, ora to. Kendang gede. Ha iya. Ha. Wah. Komeng trangtung. Wah. What? Oh. Waduh. Weh. Wah, aku mau apa ki mau? Ayo mbiyen dilatih pencang. What? Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah iso dipotong iki bayar iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki ndang iki ndang. Tak dandang. Drang ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora rasa reng, rasa. Apa ora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Tenan. Tak unter gulumu pedhotek modar kowe. Waduh, aja tanai urip. Neng kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya.
Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Ngayal aja. Sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Dan gareng apa-apa dirangkep. Datu nyono disus. Ora kalap sami. Kapok aku tak colke ning manut karo gandul sirahmu kowe. Hot. Nyuwuk ora sak karepe dhewe. Na ne na ne na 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 ne na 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 ne ne na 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 ne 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 na ne na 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 ne ne na na ne suwe nang kono ku njur suwe dak ora iki mau sampak Bu sampak wah pentas ora sukses iki jan iringan rusak sesuk golek penata iringan liyane gareng lho mangkel aku ha iki piye iki ben suasanane Bali sampake sik neng sampake sik aduh ngati-ati susu-susu mah nyampar gendere penerus aku piye ha iki rada lara nggodhok kendangane aku sik kendang apik kowe sing ngandang. Sesuk bengi gareng tak usah dikabari. Oh iya. Diomongi nek celimene batal. Oh iya iya. Sengit aku. Dirgayaksa. Ana dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Kakan gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat ning ora tok seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung malu biasa, kowe mung malu padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta, tok gawa kowe kelakon. Apa kowe iso anu gawe tentreming jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Iya. Dipikir ora? Janji Joko Pengalasan isih mapan ana ing kayangan aku sing tukang jaga kayangan gawe tentreming kayangan aja pisan-pisan gawe kisruh ya aja ngegowo dhewe kancamu akeh kancaku ya akeh nek tak ketapke ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi terus kekerasan anarkis aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing alus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Iya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan. Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan. Joko Bagong Pengalasan. Jenengku molak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Syukur Bagong dene kita wis bisa gawe tentrem kayangan. Kita wis jaga katentremaning kayangan. Nggih Bu Kula. Lho. Gareng sikile kok diperban kok. Nyampar nderep penerus kula. Wis ora apa-apa aku dadi pitukane Bagong wis bisa gawe tentrem kayangan. Muga-muga sarana Bagong ingkang duwe sifat kaya mengkono kuwi dadi patulan dan tumraping sapa wae ora nggunakake
cara sing kasar ning luwih becik nggunakake cara sing halus. Kanthi rasa semanak lan pasduluran kabeh bisa ayem, tentrem, nirbaya, nirwikara. Prawo Elisa, ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, halo. Ini di mana? Kulon Progo ya? Halo, PWKS Kulon Progo apa dari Kulon Progo semua apa dari seluruh Nusantara ini? Werna-werna, ana sing saka Semarang, ana sing saka Dari Semarang. Solo, ana sing Solo. saka kula anu ndi Bangka Belitung. Bangka Belitung. Mana lagi? Banyak ya? Oke, pokoknya do mlumpuk ke mlumpuk. Ya, ini ada yang dari Prancis juga loh. Siapa? Itu, ada itu yang rambutnya kayak kawul itu loh. Itu dari Prancis tuh, PWKS dari Prancis itu. Mbak ada. Sasa toh? Ya, itu juga datang. Dipanggil ke situ, ayo. Oh ya, sini boleh. Wah, kita berbincang-bincang ya Mbak Sasha. Ya. Sasa. Iki kok bumbu masak enak tuh. Ah iya. Bumbu masak Sasa. Oh. Ning ketoke rasa dibumboni enak iki to. Rasa dibumboni wis ngono wae. Iya. Mbak Sasa. Halo, ngomong watu. Pengen Pak. Iya. Wah. Piye Pak? Baju aku. Seneng tenan aku. Halo. Aku ki mung dingonokne wis seneng kok. Iki engko wis tak bayangke tekan sesuk. Omong di ngonoke londo kok senenge ora. Ya. Halo, ngomong watu. Très bien. Très bien. Bisa kasih tahu, comment tu t'appelles, kasih tahu tuh teman-teman. Comment je m'appelle? Ya, J'utilise le français ou l'anglais ou... Ya, kenalin aja. Bonjour, je m'appelle... Piye Mas Bagong piye? Piye dengkulmu mlacat iki? Iki omong-omongan. Omong. Kene iki tak omongi ya aja sak muni ngebong. Orang ngebong. Kebangetan le murah-murah ngebong. Komong, orang ngebong. Mau kok bang-bong. Kok ora ngejak-ajak nang ngebong. Komong dudu ngebong. Komong tu tapel, arep matine jenengmu sapa? Dikenalke ben do ngerti. Sasa. Ya, Kapan datang ke Indonesia? sudah satu minggu. 1 minggu ini. Iya. Oh, kok tahu kalau di sini ada wayangan? Tahu ya, Dari siapa? ada mata-mata yang bilang ke saya. Ini tak pancing matanya siapa? Dia mesti muni matamu ngono. Kuwi dagel aku iku. Iya, Sasa iki wong endi? Wong Prancis. Oh, Prancis. Yang dong. Mbak Sasha dari Mbak Sasa. Prancis. Dulu Yes. sekolah diisi ya? Ya dulu ya. Ya, Di sekarang pejalangan iki Pak, pejalangan. itu kok rambutnya nggon tangan kok banyak sekali toh? Iya, ini khusus saya. Kok enggak dikerok? Ternyata tidak. Kenapa? Enggak risih ya? Ini rambutnya. Tidak, kenapa? Arus. Hah? Arus. Arus itu apa? Harus Ya kalau cewek itu baiknya nggak usah ada wulunya. Oh, coba lihat kamu. Ya ini enggak ada. Ya, dia juga ada. Biar cecak. Dikit. Maksudnya piye? Maklotsu. Maksud lu maklotsu? Maksud lu? Yo, Jangan ada wulunya enggak yo bagus. ojo ngerembok wulu. Hah? Ojo ngerembok wulu. Ngerembok apa? Ngerembok. Ah, lambene seling surup.
Ngerembok. Ya, Mbak Sasha, kamu kenal nih Pak Dalang satu ini? Ya ini? Kenal ya. Ya kenal tapi tidak begitu dekat ya. Enggak. Besok didekatkan. Jangan nanti kamu diblasoke. Lesung jumenglung, limbalan. Tahu lo tembang itu? Lesung jumenglung, mana ker mangung ngomandang ebeke sak jroning pratesan to. Dek mudo, dekku. Nah dekku, itu nanti bisa dekat. Bisa apa artinya apa? Kuwi artine bahaya kuwi. Ojo ngerti lah. Sesuk tak andani ning omah. Aku wis tahu soalnya diblasoke karo kuwi. Yo, iya, bahaya kuwi. Ora gathuk. Ora gathuk, ayo kono nganggo aji-aji lembu sekilan. Ketoke kaya kena ning isih sekilan. Menurutmu Pak Seno kayak apa ini? Dalang kayak apa? Kamu sering ikut Abah dulu ya, almarhum Abah ya? Iya. Ya. Gimana kalau Pak pendapat? Seno tuh gimana? Dalangnya gimana? Pendapatmu gimana, Sa? Kasih tahu lah dikit-dikit. Ya, jujur ya, saya jarang ikut Pak Seno ini karena aku nggak mengerti. Nggak ngerti Iya. bahasanya. Umurnya. Oh, ya. Orang-orang semua ketawa terus. Aku cuma diam-diam. Kenapa mereka ketawa? Nggak ngerti artinya. Iya. Saru, nggak usah tahu. Aku aja kapok, menyesal aku itu menyesal tahu itu. Kuwi cangkemmu iki ngapa ya, Sa? Kowe kok ngojo-ojoki. Mbok sekali-sekali aku tak duwe penggemar londo. Aku duwe penggemar londo iki mung lanang, mung entek-entekke apa-apa. Londo kok tak pakani iwak kirik barang doyan. Doyan kuwi. Bareng tak kandhani this is dog. What? Bareng no what aku yang. No what tidak apa-apa maksudnya. Iya, aku tak blasoke kok senengane ta. Ya. Sasa, Ya. kamu bisa nembang enggak? Tidak. Bisa Tidak. suluk ini, Bas Nggak bisa, Bagong. saya. Suluk. Tidak bisa. Suluk. Sudah dalam. lupa saya. Tak andani, mengko tak andani. Ya. Juang kacang, perahu rokus wokai jajan. Aku sudah lupa. Oh, I udah already lupa. forget. Sudah Oke, terlalu oke, lama. it's okay. Apa bisa belajar sama kamu? Iya. I'm sorry, Lali, Pak Dalang. I'm sorry. I have to learn. It's again. okay, it's okay. It's okay? Oh, okay. Thank you. No problem. Oh, maybe I can learn with you. What? Maybe I can learn with you. Oh yes. Yeah. I know. Yes, I know. Kok yes. Ngerti ra ya, Mas Bahasa Bagong Inggrisnya ki? yes. Yes. Yo. Iya. Yo, kowe kan lo jaritane wayang Jawi kuwi iso ora? Sititik diandani. Setitik. Diandani Bisa coba, iki. ya, Nah, bisa engko coba. tak kandhani. Maaf ya kalau ada yang salah ya. Ya, enggak apa-apa. Caritane wayang Jawi. Wah. Cari. Ing projanya lengka diraja. Piye, Pak? Kaya ngene iki 70.000. 70.000 kaya ngene iki. Aku iki nek gelem melu aku 700. 700. 700 ini karo ngepel omahku. Kamu dihargain 700, mau enggak? 700 untuk apa? Untuk suaranya. Untuk suaranya? Suaranya bagus ya? Heeh. Oh, makasih. Sama-sama. Ya udah. You welcome. Waduh. You welcome me. Sama-sama. No smoking. No smoking ki apa? Pom bensin. No smoking kowe iki ora ben pom bensin tulisane no smoking kan artine ini pom bensin. Dodo. Kok goblokmu kuwi kok dudu. Kok iso? Iya ta, kaya ana tulisane no smoking, kayak artine ini pom bensin. Oh, ora ya. Artine jangan merokok, no smoking. Aku wani apa udur nang pom bensin? Oh iya. Ora wani ya iso ditilang. Kok ngono kok S2. Ya ora apa-apa. Wes, Mbak Sasha wes tekan semono wae. Lali bisa. Ya, enggak.
Wes lali, lupa. Ya wes lali, lupa ya. Ya sudah, ya udah. apa-apa. Kasih aja ini, kan ini ulang tahun PWKS. Iya. PWKS itu fans clubnya Pak Seno. Fans club Pak Seno, Iya, kalau kamu harus. pakai bahasa Inggris bisa ya? Ya. Sing bahasa ngomong ki Inggris. salah siji wae. Kene nyetret kono nyetret dibaca ya. Ya. Salah siji wae iki urung nek ngomong kabeh. Ya sabar Mas Bagong. Biar Sasha kasih selamat. So I wish you a very happy birthday for the Kiseno Nugroho fan club, and semoga meneruskan ya. Ya, Ya, thank you. semoga congratulations. Ya, selamat. Ya, terima kasih ya Sasha. Ya, makasih Thank you Mbak very Lisa. much. Saya Pak itu Seno. nanti anting-antingnya ini kalau besar itu pakai kempul itu. Kamu tahu kempul? Boleh. Tahu kempul? Itu yang Iya, ada pintar. sana. Iya. Ah. Kamu kayak gitu. Boleh dicoba aja. Pakai 6 sama ro, 6 ro. Neng nang neng. Aduh ya no neng. Terima kasih Sasa. Ya, Makasih ya Sasha. Biar Mbak Elisa yang nembang ini. Ya. Yo, iki nembang apa Pak? Sakarmu. Sekarang ku tenanan. Ah. Yo, lali janjine wae langsung rasa nggo bawa. Ini pada nunggu kamu bawa kok. Oh, aku bawa barang. Nganggo. Yo. Iki elok tenan yo Pak, kowe kok duwe penggemar samene oke lho. Ayo mbok iki ya Piye paling. carane, Pak? Mbok iki paling Nganggo. ya wong do ora sadar kabeh kok iki. Ora kok iso ora sadar e? Ra sadar ki piye Ya maksudnya? sembuh ya mbok menawa ya. Aku dhewe ya ora bentuk, aku dhewe ya ora gawe, sing gawe ya kanca-kanca kabeh. Terus bertambah. Mbok menawa saka di streaming liwat PWKS live biyen terus nganti tekan ngendi-endi penggemar PWKS ki ya wis disyukuri lah. Ya semakin berkembang ya bagus. Di mana-mana nek kowe melu aku pentas kan mesti ketemu wong PWKS. Ya benar. Di Pontianak ketemu wong PWKS, di Banjarmasin ketemu wong PWKS. Gak cuman PWKS sih, banyak kata-katane. Ono dalang seno apa sih? Senomania. Boloseno. PSS. Penggemar setia Seno. Oh, ono barang tak kira Sleman kuwi penggemar sepak bola. Dudu. Bajul cengelmu. PSS. KSBB ono ora? KSBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Ono ora? Ora ono kuwi. Kuwi ono tak bubarke. Iya. Ya, Sing iki. biyen rasah eling-eling. Oke. Ini juga disiarkan di Dalang Seno. Itu tulisannya DHALANK. Banyak yang nggak nemu, Pak. Oh, terus? Ya, katanya susah nggak ketemu streamingnya pada laporan. Kok susah nggak ketemu? Nanti ini baru OTW ya, baru awal-awal. Jadi semoga nanti bisa stabil maksudnya. Kuwi tugase tim streaming. Ya, tim streaming. Atau nanti di reka. Direko. Di reka iki basa Indonesiane apa? Direko ngerti aku di Di Reko. inisiatif. Di inisiatif Menjadi kepada rombongan streaming supaya piye carane supaya streaming iki gampang digoleki. Iya. Jadi kalau udah di subscribe ya. Tahu Pak Bagong gimana bilangnya subscribe? Di itu loh di subscribe ada. Nunul ngono wae. Iya. Di subscribe nanti bisa muncul sendiri Kuwi ki notifikasinya. uga sing do radong. Ya. Sapa? Subscribe. Subscribe. Supribibi. Suprebe. Sutribe. Ah, Ya. kuwi ono sing radong. Sutribe. Aku karo bojoku bengi-bengi boyo tak subscribe. Engko dilulur kuwi Maksudnya apa? Tak subscribe. nunul. Denunol kuwi. Yo. Yo, bawani. Oke. Apa ini ya? Belok. Pelok ya. Ya, pangkur aja. Aja turu sore kaki Aja ya kena. turu, ya. Pangkur ya kena. Tibake lali janjine. Oke. Ya. Aja turu sore kaki
Suarane meh rada keder-keder. Ya ini lama nggak nyinden ya. Heeh. Karena ngapa kok ndak nyinden? Ya ini dalangnya nggak payu. Besok tak balik meneh ning Sulawesi kok. Minggato kono. Dalange gak payu. Iki sasi-sasi sepi ya, Sa. Oh. Kowe nek nang Jawa iku kudu ngerti hitungane sasi wong mayang karo ora. Januari, Februari iki gamelan wayang akeh sing mlebu gaden. Soalnya kue ra payu kue. Oh, jadi khusus Januari, Februari. Ya Maret barang. Kok terus, Pak? Pokoke iki mulai rame iki biasane iki nek wis bar bodho riyaya wis mulai sawalan iki wah wis gleling sesuk. Gleling. Sebulan penuh. Kosong merongos. Kosong merongos nih. Merongos ki piye? Merongos iki untune maju. Oh, untune maju. Pokoke wong merongos iki rekoso ora ana rejeki. Wong poso iki diwajibke dienggo ngibadah. Mula ora kena dienggo golek rejeki. Ngibadah sik, nek ngibadahi tuntas poso 30 dina terus mengais rejeki. Gusti andum rejeki piur. Oh, iya. Terus manganku piye? Nek pas poso kuwi, engko le buka nganggo apa? Duite ra ono. Pak, Goblok. Kowe iki nang masjid jam 5 ki entuk tahu. oh iya bener ya, Kowe Pak. iki nek dienggo ta? Heeh, wis paitan nganggo kerudung. Kowe terus tengok nang kono kok didumi dus. Heeh. Oh iya. Wis mangan wis wareg. Oh bener. Ajarane. Ajarane Pak Bagong iki lho. Mobil AB 8043 FC harap diwalik. Arep dienggo liwat mobil liyane, maksudnya diwalik iki digeser. Digeser parkire. AB 8043 FC. Oh iya, Kulon Progo iki. FC heeh. Kulon Progo iki. KFC C. Iya. CFC Cakraningrat Fans Club. Heeh, nggone Ya Pak ya. Heeh. Ya. Nganglang jagat Nyangking bokor kencanane Neneng yo Jawa isih jalan yo Gung iki mau yo di WA karo PWKS Jabodetabek yo nyuwun ulang tahun neng kono. Wah, larat iki. Nek ulang tahun ngene ora bayaran. Piye? Nek ulang tahun ngene ora bayaran. Ora. Ora to? Ora. Waduh. Tak kira bayaran. Rumangsamu bengi iki piye, Pak? Heeh. Wah, wis kowe iki Salah. mau ngarep golek duit wae. Berarti ini piye? Sesuk aku njaluk kowe ya, Pak. Beres. Aku ki pengarep tanggung jawab. 5.000 wae wis. 5.000. Isine 5.000. Loh, kok isine 5.000?
sandang kelawan pangan Ya iku Wanda. Munggah dhuwur iki nek ana kewan arep mlebu klambiku kuwi disingkirke malah dagongan. Ya iki akeh kewane ya, Bang. Ketoke akeh boconge barang. Pocong. Mau ana sing nabrak pocong kae sing demung nabrak pocong jarene. Kuwi mung sasmita. Sasmita apa kuwi artine? Sing demung kon ngati-ati. Emang artinya apa? Artinya takon Roma Irama kono to. Wis judak. Ya. Wong melek benar rimo Ya, monggo lali janjine ya.
Terima kasih.